Buku main di video syuting ya mas. Lain nyanyi neng cedai mbah buku ini. Simbah iki sing nyuwun. Ya. Tinggu cerita zaman perjuangan jadi Mbah Wuku ini ngerasake lagu sing jumbuh karo kahanan. Nah iya pokoknya ditungake nggih Mbah, pokoknya sehat selalu ya Mbah, lancar sedoyo, mugi-mugi tutuk le momong putra wayah dipoto masnya, amin. Ya wis ampun, pokoknya sehat-sehat nggih Mbah Kakung nggih. Ya, Kak Rana. Ya kok sik to urung rampung. Ya. Tek jenak meneh kene to, Dik. Wah. Halo. Iki di streaming lho, Ca. Oh, apa? Wah, bocah iku radong. Kek ke parias lho. Lho, ke parias. Kek diparingi parias ke lho, Dik. Di. Kae lho. Yo. Eh, awal yang baik ini ngene iki. Ragane kopat tahu. Iya. Selendang biru. Nah, iki lho. Iki mau wis ngadung ngene iki lho, Dik. Ngadung lan ndi? Nah. Bapak niki lagune napa? Kapusan janji. Ya, oke, mangke pun pilangkani. Iya, iya. Beres, tenang. Apa? Ayo. Nelongso. Oh ya, oke. Yo. Siap, ya. Mantap. Yo. Ya. Apa kowe ra kelingan? Dolan neng omahku. Ye. Pesan maling ngaturaken segera wong para tamu setunggal kepareng tumuju wonten papan palenggahan, semoga matur suwun keluarga Bugati paling widodo sekalian awet rawuh panjenengan sedaya. Oh.
Yeah. Nyarengi rawuhipun juragane Anissa kebaya Jogja. Ibu yeah. Sehat selalu, Dek yeah. Siti. Ah, lah pokoke monggo berhapi. Nggih. Apal kok ya isih roh. Heh? Kaya isih titan men ta kowe. Lah aku ki dimripat sih, Wan. Lah iya. Iya neh, anu ki. Ta aku ki isih permono lho. Kurwan jare kira ya karak kualat ora bocah rumasan. Aku ki saya permono. Ayo. Masih muda aku itu. Ayo, walah. Oh masih muda belia. Iya lho. Halo Meme. Bu. Mbak, bisa ya. Kupengku. Pecok kowe ngono. Apa kok? Amin. Bocah gunung.